kaya gabah den interi. Banjur wonten sambungane, yen ora iso ajar-ajar ndang baliyo. Udah wonten sambungane ngono. Jadi kahanan saiki wis kumalungkung mung dadi uni. Kumalungkung iki apa? Kumalungkung ku terbelenggu. Dadi wong iki kaya bingung karepe dhewe. Iki kudu piye sing tak nut iki ya sapa? Napa malih mirsani kahanan kados ngeten iki. Gitu. Diawali saking nuwun sewu. Nuwun sewu diawali saking napa corona nika. Corona nika weh wong